bisa boceng rambut abang. Bos Dianada. Yang punya Dianada, terima kasih banyak. Semoga lancar rezekinya. Rambut sing putih di semir, ning dompete ora kari-kari isin. Curiga ning pikir, ditakoni mungkir. Liwerua mabok randa kali meni. Kanggo Nokia sing duwe Dianada. Mamae Tasya Nok. Sulan pedesan slimpas slipete wong lanang ning cep motor duit eketan atusan rabi sing galuk jajan andalane alesan dompete ini.